Lek gak ono tamam tak waca build up. Lah boleh ono tamam ku diprotes. Nek U bene A. Iki pun. Halo, halo. Oh, seiso. Aja banter-banter nemen. Malah kaya Mbah War. Tambah ngene kayak kocok pembesar Mbah War. Iki bunder aku tuh kok. Hah? Ya enggak ero. Siapa tak pendekno? Wis wis. Lek maskeran wah kadung ono mbuleng nang kene. Kalau ngene iki lek ono mlayu. Berarti aja turu mbakku engko bengi ae ngono. Terus mlayu engko bengi. Asa daderaku sak meter. Iya. Sampai apa dah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tentang ilmu mukasyafah, ilmu na'ni bi'ilmi tariqil akhirah al-ilma bikaifiyati tasqili hadhil mir'ah. Lalu begini kemarin, supaya hakikat tentang segala hal itu bisa terlihat dengan jelas, terungkap dengan jelas, maka apapun yang mengotori hati harus dibersihkan. Tayang-tayang kudu diresiki. Lek wis diresiki ibarat kaca bening bisa menangkap barang-barang yang ada di depannya. Nah, yang namanya ilmu tasawuf, ilmu thariqah, ilmu akhirat itu ilmu piye carane ngresiki hati, gitu loh. Apa bener? Tak gawe contoh ya. Wong ngerti dalil, ngerti hukum, nyawang aurate wong wedok iku haram, ngerti? Tapi lo ono nafsune plus ono rasa senenge ora iso dimpet, Mas. Panggah najan wis roh dalile. Itu loh, bahwa dalil itu enggak menjamin, ngerti hukum itu enggak menjamin orang bisa meninggalkan kemungkaran. Lek atine kegubet syahwat. Ngerti pernah? Wis ngerti lek korupsi kuwi ra oleh. Wis ngerti lek nirima dhuwit sogokan iki ra oleh. Tapi kena penyakit apa gila dunia moto duiten nemen kedonyane. Iku yo pancet diterima wae jenenge dhuwit sogokan. Enak e ngono. Ngerti? Jadi lek kepengin roh tenan sing halal ketara halal tenan, sing haram ketara haram tenan dan harus dijauhi, maka di samping ngerti dalil, ngerti hukum, hati kudu bening. Dendammu ilang ngono, kedonyanmu ilang ngono, moto duitenmu ilang ngono. Nanti bisa nyawang halal ketara halal tenan, haram yo ketara haram tenan. Itu lho jenenge hakikat ketara kanthi sak cetone. Muka syafah. Lah ilmu akhirat itu bagaimana ngresiki beningne ati itu tadi. Lek ati bening, ilang dendame, ilang kedunyane, ilang sombonge, ilang riyae, ilang munafike, ilang moto duitene, barang-barang ketoro dengan jelas. Intinya piye? Ilmu thariqah untuk menuju bisa muka syafah. Lek wis muka syafah, roh tenan sing halal ndi sing haram ndi, harapane sampean nggak keliru melangkah. Terus selamat ngono lho. Wa innama sesungguhnya penyebab nakni kami maksudkan bi ilmi tariqil akhirah, dengan istilah ilmi tariqil akhirah. Apa maksudnya? Al ilma bi kaifiyati tasqili hadhil mir'at, yakni ilmu tentang tata cara beningne apa ngelingne apa mengkilapne, mengincelongkan ngincelongne bathukmu. Ilmu tentang bagaimana caranya ngincelongne cermin yang berupa hati itu. Dikincelongne teko apa? An hadhil khaba'is, dari kotoran-kotoran hati, dendam dengki sak tunggalane wau. Allati hiyal hijabu anillah, yang mana kotoran-kotoran itulah yang menjadi hijab penghalang orang jadi nggak jelas nyawang kebenaran Allah. Wis padha ae mripatmu beleken loro-loron, srengenge sakmono padange lho tambah ra ketara. Aman mripate beleken ning kono nyawang srengenge nek tambah peteng. Endi srengenge ora ketara. Peteng ra ketara itu bukan karena srengenge nggak ada. Saking mripatmu sing bleleken. Coba nggak ada penyakit, blas sehat hat padang ketara. Wes, ono bocah ayu, tapi hatimu mangkel. Iki ora sida ketara ayu. Ya apa, Mam? Jubul nek kapun. Apa? Kadung loro hati. Zaman melihatnya dengan hijab namanya sakit hati. Ra ketara ayune. Halo? Paham apa? Bahwa penyakit hati itu menjadi hijab, lalu orang tidak objektif menilai suatu kebenaran. Ngilmu tentang tata cara nginclongne ati teko kotoran-kotoran, yang mana kotoran-kotoran itu menjadi hijab. Wa an ma'rifati sifatihi wa af'alih, juga ilmu tentang mengetahui sifat-sifat hati, atau hijab dari mengetahui sifat-sifat Allah, wa af'alihi, dan hijab mengetahui af'al Allah, bahwa af'al Allah itu senantiasa baik. Tapi korona hatimu mangkel ngerundel malih ketoro elek. Dari mana kita tahu Allah itu senantiasa baik? Ayatnya jelas kok, alaihissallahu bi ahkamil hakimin, ana inda dzanni abdi. Ya kan? Saya nuruti opo sing dadi dzanne kawula ingsun. Enggak ada yang tidak ada hikmah. Cuma korona zaman loro ati malih enggak ketoro hikmah. Makanya perlu ngaji hikam bareng. Cuman digawe loro untuk ngomong pangeran radil. Wis loro untu, dhuwit entek, diusir matuwa, bojo purik. Tapi barang atimu bening, ngerti ilmu didik-didik, ngerti wawasan didik-didik. Alhamdulillah muga-muga ono hikmah Mas. Wingi-wingi aku sik blarah kakean duwe iku. Salat arang-arang saiki duit entek. Ya kan? Malah saulan iso khatam Quran pisan Mas, alhamdulillah. Ngene iki ra pati ono beras, malih sergep poso. Alhamdulillah. Winginane 40 dino poso tak niat kangge anakku oleh arep ujian skripsi. Alhamdulillah Mas, oleh nilai 4 Mas A. Alhamdulillah. Tiba-tiba kentekan beras ono hikmah. Nggak ada yang tidak baik dari Allah itu. Asal atine bening. Atine ra bening. Elek ketara apik, apik ketara elek. Sampeyan oleh rezeki dengan cara haram. Aslinya hati kecil tahu itu menjerumus kamu ke neraka loh. Tapi kok krono kebulet nafsu, kebulet syahwat, kebulet sifat kedonyan. Wis ngerti duit haram ya. Oh iki rezeki. Ngene kok mau goblok ya men. Koncone sing sik santri kenceng digoblok-goblokne. Nah rezeki emoh. Ya, tapi haram ya salat duha no. Terus apa itu? Ilmu thariqil akhirat itu ilmu tentang carane ngresiki hati ben bening dari segala kotoran yang itu menjadi hijab sehingga nggak iso nyawang kebenaran Allah, nggak iso nyawang kebenaran sifat Allah. Wa innama tasfiyatuha wa tathiruha bil kaffi anis syahawat. Wa innama sesungguhnya cara tasfiyatuha membeningkan hati, menjernihkan hati, wa tathiruha dan membersihkan, mensucikan hati, yaitu bil kafi dengan menahan diri, mencegah anis syahawat dari nuruti kesenangan hawa nafsu, wal iktida bil anbiya dan dengan cara manut nderek poro nabi salawatullahi wasalamuhu alaihim ajmain fi jami'i ahwalihim, nderek nabi dalam semua keadaan. Tapi ya sing tulus, aja modus tok ae. Lek arep pilpres cobaan kabeh. Ngai tabligh akbar, sunnah Rasul, tibake politik. Fa biqadri ma yanjali minal qalbi wa yuhadhi bihi syatral haqqi tatala'la'u fihi haqa'iquh. Fa biqadri ma kelawan nurut kadare barang yang jali kang bisa dadi jelas dadi terang apa ma minal qalbi saking ati, wa yuhadhi lan bisa nglurusi manceri apa ati bi kelawan jelase barang mau satrul haqi arah kebenaran, tatala'la mongko iso jadi mengkilat berkemilau fihi ing dalem ati apa haqaiku pira-pira hakikat tentang kebenaran. Sejauh mana sih kebenaran itu tertangkap oleh cermin hatimu? Ya sejauh mana hatimu jadi bening. Menurut kadar kebeningan yang ada di hati itulah kebenaran iso tampak dengan kemilau, iso tampak dengan jelas. Terus sejauh mana juga lurusnya hatimu natap nyawang madep neng kebenaran itu. Hati wis bening tapi tolah-tolah, sepengin kono, sepengin kono. Bocah pondok ngene iki wiritan wis, dari wiritan dendam dengki sembarang ilang. Tapi sepengin macem-macem, sing pengen bisnis, pengen sembarang, nggak fokus. Akhirnya juga nyun sewu, meskipun wis bening, kurang bisa menangkap objek kebenaran itu, krono madepe nggak pas. Objeknya kono, kocomu madep rono, mek mlebu titik. Biqadri ma yuhadhi bihi syatral haqqi. Sejauh mana hatimu iso madep pas nang arah kebenaran itu. Ngerti? Wala sabila ilaihi illa birriyadhah. Dan tidak ada jalan menuju tasfiyatul qalbi, Menuju pembeningan hati. Ila kecuali biriyadhah kelawan melakukan riyadhatun nafsi, mental training. Tirakat Mas. Mana Mam? Nyawang koncone rabi, ngono ora usah kepengin nasib dhewe-dhewe ta. Iku latihan apa? Cara Allah sampean dibanting-banting dengan nasib yang macam-macam, kadang musibah bertubi-tubi. Itu cara Allah untuk menghilangkan kotoran-kotoran itu. Ini bahan emas diambil dari tanah Papua sana, campur-campur dengan logam yang lain, campur dengan tanah. Digiling. Nanti wis dadi apa benih, apa kok benih namanya? Biji emas disetor nang Gresik nang smelter ngono. Diproses, diobong loro kabeh. Terus wis dadi untuk menjadi lempengan sik digepok-gepok man. Loro kabeh, man. Tapi sabarlah, tanpa proses itu Anda tetap bercampur tanah di Papua. Kapan nih? Dan ketika zaman mau diproses seperti itu, meskipun loro Mas, dikepuk-kepuk, akhirnya zaman jadi barang murni, emas murni, nggak kecampuran barang yang lain, layak ditaruh di tangannya Mbak Asifah. Kemuliaan. Kemuliaan. Itu bening itu lewat riyadho. Nah, cara Allah meriyadho hambanya ini macam-macam. Sing akeh dan praktis cepet ditemokne guru. Wong Arab gak lapo-lapo moro-moro ditakdir ketemu Kanjeng Nabi kenal. Dewek ra apa-apa moro-moro pangeran nekakne wali-wali teko Gujarat tekakne ning tanah Jawa. Iki pangeran dhewe ngene sing ngatur. Iki tak temokne guru. Iya kan? Dewek gak apa-apa moro-moro sowan sarang, moro-moro ketemu kiai-kiai terus dibimbing. Nah, tapi ada juga satu dua yang gak dibimbing langsung oleh guru secara zahir. Itu majdzub, ditarik dhewe karo Gusti Allah. Dengan cara Allah sendiri. Digawe gendeng, digawe macem-macem. Moro-moro dadi ngono tok. Nah, kita ikut jalur yang umum ae. Berguru tanpa mensepelekan orang yang belum berguru. Apa ora tau ngaji lho kok sampeyan aja ngono. Iso-iso dia satu dua dari sekian banyak orang yang dijadab, ditarik karo Gusti Allah ngono iku. Nyalip sampeyan. Pengenane sik mblarah ning embong dadak saiki wis hafal alfiyah, hafal sembarang. Lha piye ngono iki? Lalui jalur syarak yang mesti tanpa ngenyek yang lain. Ngenyek salah. Hilang iki Mas, endi enggak ada jalan menuju pembeningan hati kecuali dengan riyadhah. Ono maneh riyadhah iku. Misale ketempelan sifat medhit ke donya. Karo pangeran bolak-balik ditemokne wong melarat, gelem gak gelem mesti membantu. Setahun rong tahun bantu iku seiman-iman. Suwe-suwe bareng 10 tahun menikmati, ngetokne dhuwit iku nikmat. Itu lewat proses apa? Dilatih pangeran bolak-balik ditemokne wong njaluk, suwene bertahun-tahun. Kene-kene aja kepanasan. Nah, zaman kepanasan tambah angel payune lho ngawur. Ini jejer kene garing. Gini lho, gini. Suwe ketularan lho. Bismillahirrahmanirrahim. Alati rupane riyadhah yakti kang bakal teko opo tafsiluha, rincian tentang riyadhah itu fi maudhi'ihi ing dalam panggonane dhewe-dhewe. Besok bakal ono bab membahas tentang riyadhah. Kadang ono gurumu ngerti lek sampean duwe sifat sombong. Gus, yo wis ngalim pinter kitab apal Quran ten duwe sifat sombong. Meguru toreko ni wis leren ra usah mulang. Terus puniki ora usah mulang. Ya tugasmu ngemis ning pasar kok. Bener, iki Gus dikongkon ngemis ning pasar. Tapi kudu manut gawe ngilaki sifat sombong gumedhe ngene. Riyadhah ngene iki. Angel fokus, angel khusyuk, madhep panteng ning pangeran. Wis dilatih temenan karo guru. Kono salat ning kono nandingi sanding lokalisasi kono. Melek sak detik nyawang aurat dibuka samun. Waduh duh duh duh. Iso ora zaman dohirmu ketara aurat mulus-mulus ngono. Tapi itu enggak mengganggu konsentrasimu, tetap Allah, Allah. Amam iso. Wabil ilmi, dan juga enggak ada jalan untuk pembeningan hati di samping riyadhah. Riyadhah itu terapan aplikasi sudah. Juga dengan ilmu wawasan itu penting, Mas. Paham itu juga penting. Itu tadi, orang ngelakoni nggak punya wawasan, merasa benar, nyalahnya yang lain. Tapi kalau orang punya wawasan nggak begitu. Wabit ta'allumi, dan gelem ngaji. Udahlah, pokoknya jalur pondok itu jangan hilang. Sampean masuk gak mondok cedok pondok. Wis, ini on the right track sudah. Ono gurune, ono ngajine, ono tirakate, wis pondok wis lengkap. Kampus ono ilmune, ra patekne tirakate. Kadang forum majelis-majelis tertentu ono tirakate wiritan poso tapi ra ono ngilmune. Model pondok wis lengkap sudah, imbang sudah. Ilmu is oke, budikan nggih tirakat ya wis oke. Lengkap. Terus nyedek pangeran lewat taklim, taklim model pondok itu termasuk thariqah yang diakui mutabaroh dalam NU. Di samping ittiba'u sunnah, thariqah taklim ini juga thariqah. Jadi thariqah enggak mekor qadiriyah, Naqsyabandiyah macam-macam. Wong telaten mulang TPQ iku wis thariqah. Ojo gampang kepecut yang lain, biar orang lain ngikuti jalurnya sendiri. Zaman ojo siksak. Wes enak-enak mulang dini TPQ nang Tegalweru. Jak koncone, ayo melok thariqah iku melo. Akhire taklime ditinggal. Iku padha karo wong mlaku lewat jalur iki. Arep nang Jakarta wis teko ngono. Apa? Wis teko Cirebon ngono. Kepincut koncone dalan liya jarene oleh mulus. Bau balik maneh lewat jalur yang lain. Ra teko-teko Mas, matek ning dalan ngono. Tekuni istiqomah lewat jalurmu. Walikulli wahidihim tariqun min turuq yakhtaruhu liyakuna min dawasila kajulusihi bainal anami murabbiyan. Itu masing-masing punya thariqah dan diakui NU. Lewat thariqah itu dia wusul teko ridhone Gusti Allah, wujud dohir, dendam dengki hilang, sombong hilang, ngerti kebenaran. Itu lewat thariqah. Apalah antara lain apa? Kajulusihi bainal anami murabbiyan. Lungguh di antara sekian banyak umat manusia. Nanti Mas, wis aku arep boyong karo bojoku ning Papua kono. Nawaitu apa iso madangi sekitare. Lu lampu-lampu cempluk ke dhewe iki Mas. Lampu kecil lu cempluk. Iku aja mok pasang ning isor srengenge ngono. Ora ketara Mas. Ilmu hatam takrib, hatam jurumiyah, ngerti akidatul am didik-didik, iso tahlil didik-didik, jajak manggen neng kutha ya tenggelam sampean. Neng kutha ono Habib Soleh, ono Ki Mas Duki, ono Basori ra kangge sampean. Ana neng Merauke kono. Masih lampumu ceplok, cemplok, ublek, wong delene sor pring-pringan ya. Ya murup lho Mas. Ono gunane. Saya dulu itu didhawuhi Ki Mas Duki. Wis tamat arepe boyong. Ade boyong ki. Nang ndi? Ginteng Blitar malih. Ambeyan strongking delenge sor pring-pringane nyapu. Lek lampu petroma ki aja deleh ning ngisor pring-pringan. Iku cukup lampu-lampu ublik cempluk-cempluk iku wae. Kon ra leh mulih jatahmu ning kutha. Panestune. Kutha ning tengah-tengah ra kuat, kuat ya ning Gasek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, pondok ada riyadhah, ada ilmu, ada ta'allum. Wa hadhihi hiyal ulum allati la tustaru fil kutub. Tentang riyadhah macam-macam itu, itulah ilmu yang enggak ditulis dalam kitab-kitab. Itu langsung disampaikan pengalaman oleh guru. Makanya ono kitab, ono guru langsung ini tuwa, Pak. Ini pengalaman ulama terdahulu disampaikan oleh ustadz yang dia sendiri juga punya pengalaman pribadi plus menyampaikan pengalaman gurune dewi. Tanpa kitab blas, engko kadang belara. Full kitab, enggak ada pengalaman. Akhirnya barang kering disampaikan. Full kitab maksudnya diwaca dhewe. Lek karo guru ngene, kan wong kadang mikir maca dhewe iso lha apa ngaji. Beda Mas. Nek sampean ngaji oleh apa teko iki plus oleh penjelasan pengalaman dari guru itu tetap rapodo. Gitu ini Bayi Warman Suryoyo onlinean. Ngaji online. Alah tibake padha karo aku aja ngono ngawur ae. Niate ra padha, beninge ati ra padha, keikhlasan ra padha, dan sesekali engko mandek sak menit apa-apa nyeritakne pengalamannya. Yang itu tanpa saman berguru ngene iki nggak akan dapat yang itu. Inilah ilmu yang nggak ditulis di dalam buku. Wala yatahaddatsu biha man an'amallahu alaihi bisyai'in minha illa ma'a ahli. Bahkan tidak membahas, tidak bercakap, tidak berbincang dia tentang ilmu-ilmu pengalaman batin begini. Man para wali, para ulama, an'ama yang Allah telah memberikan anugerah alaihi atasnya bisyai'in sedikit minha dari ilmu-ilmu itu. Mereka yang diberi anugerah itu pun nggak mau membahas, berbincang, illa kecuali ma'a ahli, bersama orang-orang yang pancen ahli ngene iki. Ngaji ngene iki Mas, ngaji di luar santri, di luar warga NU gak nyaman ngaji ngene. Ngaji ngene iki misale neng halaqah hati ini ora nyaman ini. Ngaji neng halaqah Wahabi ora nyaman. Apa? Orang yang dianugerahi ilmu kayak begini pun hanya mau berbincang, berbagi pengalaman dengan yang para ahlinya. Sak bolone. Konek lho. Endi, Bang? Illa ma'a ahlihi wa huwa al-musyariku fihi. Wa huwa, dan dialah al-musyariku yang bersekutu bareng-bareng. Semacam kalau apa dalam metode pembelajaran itu tutor sebaya. Sejatinya dia guru memberi, tapi dia bareng-bareng hidup bersama mereka, turu bareng, kadang wiritan bareng, mangan yo bareng. Dan itu yang dicontohkan Kanjeng Nabi. Gampang sekali karakter itu ditransfer kepada murid-muridnya karena gurunya mau membaur. Saking membaurnya Nabi itu sampai menyebut muridnya saja dengan sebutan sahabat. Seakan tutor sebaya. Nabi yang kayak begitu tingginya derajatnya, tapi trimo ngarani muridnya bukan, kalau murid guru kan atas bawah. Ini sebetulnya atas bawah, tapi kayak bareng-bareng aja, sahabat. Dan ditiru oleh ulama, Imam Syafi'i nyebut muridnya bukan murid, tapi ashabus Syafi'i, sahabat Imam Syafi'i. Nah, metode pembelajaran yang paling sukses menularkan karakter, merubah sifat, itu ya apa, membaur bareng-bareng begitu. Kelemahan pendidikan formal itu atas bawah, kelebihan pondok itu membaur. Apa maneh kiai-kiai kuno top membauri. Mbah Wahab kadang rokokan karo santri. Padahal sekelas Mbah Yai Wahab, sampai ono santri kurang ajar iki. Bengi-bengi Mbah Yai Wahab metu teko daleme. Sidak kan delok santri sing piket-piket iku. Lampu mati ra ono durung usum listrik. Nah, baik karo nyedot rokok. Santri sing joko ora ngerti lek sing ngerokok iku Mbah Yai. Sak sedotane, Kang. Betapa ngerendahnya Mbah Yai dulu. Nggak marah-marah. Diparani ya wis. Diwaehne rokok kok nyedot iku santri. Padahal iku kiai. Nggak banyak-banyak ambil jarak. Nggak banyak jaim. Bareng disedot ning ngarep pior kan murup iki. Padang ketara wajahe Mbak Yai. Wedi mlayu. Rokoke di gowo. Ya, mereka-mereka yang sehari-hari gumbul karo Mbah Yai itu pulang tidak hanya membawa cara membaca kitab, tapi juga membawa pengalaman, membawa karakter yang nggak jauh dari karakternya Mbah Yai itu. Nangani opo, lek santri bedi carane nangani ngene, lek ono masyarakat berkulak ngene carane ngadepi ngene. Dapat pengalaman itu. Itu lewat mondok. Nah, wa huwal musyariku fi, gurulah yang menyertai. Ala sabilil mudzakarah wa bi tariqil israr. Dengan cara koyok-koyok mudzakarah, belajar bersama, mudzakarah sinau bareng. Padahal iku gurune. Wa bi tariqil israr, dan dengan cara kadang juga rahasia. Siji ceruk jak jagongan. Siji loro santri yang kira-kira sudah wayahe meh boyong diceluk jak jagongan. Iki piye Kang rencanane sampean sida rapi wulan ngarep ora? Mboten Kiai. Lah terus piye? Minggu ngarep kula sanes wulan ngarep. Ya wis Mbah Yai salah. Terus persiapan piye iki persiapan? Golek ono masyarakat ngene carane ngadepi ngene, Cuk. Itu siri isror. Tidak di depan umum karena sifatnya penanganan apa? Khusus. Wa hadzal ilmul khafi alladhi huwa alladhi aradahu sallallahu alaihi wasallam. Ilmu yang rahasia inilah ilmu yang dimaksudkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqauli, dengan sabdanya, inna minal ilmi kahayatil maknun. Sungguh ada di antara ilmu kaitu kaismu mislah. Sungguh ada di antara ilmu yang seperti kahanane barang yang tersimpan rapat, maknun. La ya'lamuhu, tidaklah mengetahui ilmu maknun illa ahlul ma'rifati billah, kecuali orang-orang yang punya kemakrifatan kepada Allah. Ati ini nyawang kebenaran ketoro temenan. Ini lho. Apa sih maksudnya nyawang kebenaran ketoro temenan? Yaitu tadi, karena semuanya itu dari Allah, oleh Allah, untuk Allah. Atimu itu Weruh tenan bahwa itu benar-benar apa dari Allah. Lek akal kan dadak mikir, memahami. Ya apa maksudnya rezeki teko Allah? Rezeki teko Allah itu meskipun sing ngewehi koyok-koyok wong liya, tapi sapa sing ngobahne atine wong liya? Kalau rezeki itu berupa beras, sapa sing nyukulne gabah? Lek wis cukul, sapa sing nakdirne pari iku lemu? Lek wis parine lemu, sapa sing nakdirne pari iso uwoh? Uwoh sapa sing nakdirne pari iki enggak gabuk, mentes ana isine. Wis mentes ana isine, sapa sing nakdirne enggak dicolong tikus? Enggak dipangan manuk. Wis iso panen tenan, sapa sing nakdirne enggak brodol ning dalan? Sapa sing nakdirne enggak dicolong maling? Wis selamen enggak dicolong maling, terus diseleb. Sapa sing nakdirne berase kok utuh-utuh? Kok enggak tugel-tugel? Dan segala macam. Terus dibawa sampai ke sampean. Sapa sing nakdirne wong kuwi numpak pedah bonceng beras nuju nang omahmu gak tabrakan? Dipahami kabeh menungso mek kur wasilah kabeh sing nakdirne Gusti Allah. Mau pangan mlebu weteng, sapa sing nakdirne ra mutah-mutah? Sapa sing nakdirne ora keleleken? Nyaman keleleken isine dondong. Rais itu mangan. Kabeh iki Gusti Allah. Nah, wong sing ngerti temenan, nggak usah mikir dawa ngono kuwi. Langsung kuwi Allah, ngono lho. Durung nyawang bareng wis ketara Gusti Allah. Kuwi lho jenenge ahlul ma'rifat billah. Lek dheweke iki ya paham, dadak mikir dawa tapi ra iso nyawang langsung ra iso. Untung-untung sik paham. Karena ora paham kadang ono nesune barang. Der ning dalan serempetan wong bundas kabeh mobile. Niku lek wong ahli ma'rifat langsung Allah. Langsung inna. Wis gak apa-apa kabeh teko pangeran iki nek pangeran, dheweke nek pangeran besok ya balik pangeran. Gak nesu belas mobil serempetan sampai bundas kabeh. Karena tek itu langsung kelingan Gusti Allah. Lek dhewek kan sempat ngamuk sih. Suwe-suwe mas wis insaf, mas insaf. Iya. Tak pikir-pikir ya wis. Lumayan tapi. Nah, sabar sing tenanan ini sabar saat pertama tertimpa musibah iku jenenge dadi tek langsung kenal Allah. As-sabru indas sadmatil ula. Makanya sabar sing tenanan iki kena musibah ra nesu blas langsung balik nang pangeran. Nek dhewek kan sempat nesu diluk tapi mari ngono iki insaf. Fa idza nataqu bihi, jika para ahlul ma'rifat telah mengucapkan kebenaran, mengucapkan ilmul maknun, diungkap ditokne, lam yajhalhu, maka tidaklah bodoh terhadap ilmu maknun yang diungkap para ahli ma'rifat, illa kecuali ahlul ightirar billah, orang-orang sing memang kebujuk donya, kebujuk nafsu, lali Gusti Allah. Iku tambah diterangne ngamuk-ngamuk. Diterangne barang kadang malah ngeritik. Oh, kiai sesat iki. Padahal yang disampaikan kiai itu kebenaran, ilmu maknun, ilmu yang tersimpan itu tadi. Jadi ono lho Mas, ilmu yang benar-benar khofi, yang itu kadang-kadang nggak disampaikan di depan umum. Timbali satu, antorikil isror. Fala tahqiru aliman atahullahu ilman, maka janganlah kalian meremehkan orang alim. Atahullahu ilman, yang mana Allah memberikan kepadanya ilmu. Fa innallaha lam yahqirhu idza atahu iyyah. Sungguh Allah tidak akan menghina, meremehkan orang alim sejak ketika atau Allah menganugerahkan kepadanya Iyahu ilmu maknun itu. Jadi ojo pisan-pisan ngenyek ngremene wong alim. Siapa tahu dia orang alim yang diparingi ilmu sing maknun ngene iki. Siapapun yang dianugerahi ilmu ngene iki, Allah nggak akan menghinakan. Allah nggak akan meremehkan. Wis nyun sewu, saiki zahir. Wong pira wis ditakdir kualat oleh Allah gara-gara ngilok-ngilokne Gus Dur. Dan nggak sembarangan loh. Kadang di kampung kesebut kiai gede juga. Iku iso hah? Iso KO. Ojo gampang ngenyek wong alim, sapa ngerti dia termasuk yang diberi ilmu maknun kayak begini. Wa ammal qismu tsani wa huwa ilmul muamalah fa huwa ilmu ahwalil qalbi. Bagian kedua yakni ilmu muamalah, ilmu terapan, ilmu akhirat tapi masuk kategori ilmu terapan. Fa huwa ilmu ahwalil qalbi, yaitu ilmu ngaweruhi sifat-sifate ati. Dan sejatinya lek wong jujur itu ngerti. Ngaji ngene iki ikhlas ora, atimu ngerti. Sedekah ikhlas ora, atimu ngerti. Ana wong alim mau ambungi tangane wolak-walik iku ikhlas ora, atimu ngerti. Dan analisanya gampang. Wong iki ngalime padha. Iki mau ambungi tangan iki ora, modus. Iki mau ambungi tangannya boleh anake ayu. Ya wong iki ngalim bahkan luwih ngalim ora mau ambungi tangane, anake gak ayu. Anake lanang, anake lanang. Zahir penampilannya adabe padha. Tapi hatimu ngerti. Jarene Quran. Apa ning awake menungso iku ana basirah yang itu enggak akan pernah bohong, enggak akan pernah bohong. Walau alqa ma'azirah, meskipun nanti di akhirat orang menyampaikan berbagai alasan, yang namanya hati nurani tetap weruh iya apa ora, bener apa salah. Amma ma yuhmadu minha, adapun yang terpuji, yang baik-baik minha dari sifat hati, keadaan hati, fakasobri, misalnya seperti sifat sabar. Sabar itu apa? Sabar itu mengerti betul bahwa semuanya dari Allah. Dengan mengerti, memahami, menyadari semuanya dari Allah, grundel, diterima dengan urukan, tidak mengurangi komitmennya untuk tetap di atas rel kebenaran. Itu namanya sabar. Jadi sugih tetap berjuang di atas kebenaran, diuji kemelaratan pol-polan tetap nggak surut. Semangat perjuangannya berjalan di atas rel kebenaran. Kadang wong-wong nyuwun sewu, diuji titik duwe entek pirang dina. Anu lho Mas. Kadang wong wedok dhisik. Iku trimonen lho teko calon anu, calon gubernur lumayan Mas. 2 juta. Trimonen ae. Sewis iya tak trimone ngono. Sewis dipangan. Padahal kemarin-kemarin komitmen wira ini nggak akan makan bareng-bareng subhan. Diuji titik akhirnya makan barang subhan. Iku berarti wong iku wong wis kehilangan kesabarannya. Komitmen untuk tetap berjalan di atas rel kebenarannya berkurang. Emang ngene nyawang kancamu wis padha payu. Kancamu kuliah karo gendaan payu. Kancamu maneh kuliah gendaan payu. Gara-gara enggak gendaan sama akhirnya gak payu-payu. Suwe-suwe mikir, cobalah tak coba gendaan beendang oleh, hilang sabar. Eman-eman Mas, 4 tahun 5 tahun ngempet ra gendaan. Gara-gara nggak sabar akhirnya sak menit gendaan mari ngono mati eman. Mati pas gendaan. Sabari ngono kuwi. Secara zahir sabar didefinisikan orang tetap gigih di atas rel kebenaran syariat dalam kondisi apa. Abot-abot. Wa syukri dan syukur. Syukur itu apa? Syukur itu titik akeh diterima dengan senang hati. Wong biasa akeh seneng, titik melecur. Iku masih kon syukur alhamdulillah ping 1000, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Oleh maroleh rezeki sak miliar, alhamdulillah. Iku duduk syukur itu jeneng. Yang membuat kamu bergembira itu bukan peparinge Gusti Allah, tapi akeh nominale duwe. Itu sebetulnya syukure wong matre. Nek syukur lillah temenanan, diwehi upo siji lho, dia tahu itu rahmate Gusti Allah. Titik disyukuri, akeh disyukuri, gak nyawang nominale, tapi nyawang peparinge Gusti Allah. Nah, niku. Iku syukur temenanan. Iso ya, men. Ya titik disyukuri. Sampeyan duwe tangga. Arek pondok ini. Tangga iku rondo melarat. Tapi apik tenan karo sampean gatek. Satu saat mbok tangga mbok rondo melarat iki nggodhog pohong. Pohong siji ditugel dadi papat. Digodhog enak wae uyah titik. Lah ngono lho sing loro diwene sampeyan. Monggo Kang, apa yang sampean lihat? Wong iki lho cek apik. Ah, tak sing godhog pohong patang potong iki sing loro diwene aku. Sampean tetap mengatakan terima kasih, salut, ya, mengapresiasi luar biasa, nggak krono titike pogong, apa? Cek apike wong iki karo aku. Kan ngono ta? Nah, saiki kurang opo apike pangeran ning dheweke lho. Moto gawe maksiat, ngono nggak dicuplek. Kurang opo apike? Halo. Pantesan dhewe digepuk, digodhog. Tapi bukan godhog murka yang diberikan Allah pada kita. Tetap diparingi rezeki, tetap diparingi urip, tetap diparingi hidayah, ngaji kono. Ya. Kurang ngopo apike pangeran. Aja nyawang titik akeh apa nominal barang. Nyawang cek apike Gusti Allah iku lho. Halo. Zaman keturunannya Kanjeng Nabi ngalim-ngalim pantes. Ndewek keturunannya Kenaro. Hah? Keturunannya Joko Dole. Keturunannya wong mungkin biyen mbambahe Buddha Hindu. Saiki moro ditakdir ning ngene iki nyekel kitab Alfiyah iso maca kitab. Aja ngaji 2 jam oleh setengah halaman. Aja ngono ngawur ae. Syukuron dhewek gak ana apa-apane. Lam yakun syai'am madhkura. Asline gak ana apa-apane. Jadi kayak begini wis. Ini perubahan yang luar biasa. Kayak Ferry bareng syukur Fer. Pilih ngorong tahun yang lalu. Alhamdulillah. Masih ora iso nyekel kitab krungu tok wis. Masya Allah. Aja ngrundel. Isa ya? Alhamdulillah. Syukur, syukur alhamdulillah. Tiru-tiru aku lho, Masya Allah. Aku rezeki akeh alhamdulillah. Rezeki ora titik ya alhamdulillah. Aku rawani ngomong titik, ngono diparingi titik tenan. Wal khaufi dan rasa khauf wedi nang Gusti Allah, war raja ngarep-ngarep rahmate Allah, war ridho nrimo pepestane Gusti Allah. Idza ja'at kal balwa fastaghil bis sabri, wa idza atatkan na'ma fastaghil bis syukri, wa idza aradta a'la min dzalik faridha wa taladdud. Ning kitab Manakiban. Nek sampean oleh ujian masa barong kabeh itu ke pangeran. Ujian mesti berakhir. Toh itu juga nggih ngangkat derajatmu. Kon sing duji anakmu sing mulya ridho wae wis ridho. Nggih. Sabar. Lah oleh nikmat syukuro najan di niti ana kancamu sing ora oleh apa-apa. Sak tunggalane. Nek pengen derajatmu luwih dukur maneh, luwih diridhoi pangeran maneh. Wis lah, masih oleh musibah, nikmati musibah itu. Iki sing repot menikmati musibah. Ya, apa lagune Rhoma Irama mbiyen? Gimana kok kemarin berdadi di Rhoma Irama? Bang Haji. Bang Haji. Sengsara membawa nikmatin. Nggak mesti. Wazuhti zuhud. Ojo kedonyan. Kalaupun nyekel donya, pahamilah itu alat yang diberikan Allah buat sampean. Untuk apa? Alat untuk perjuangan melawan nafsu, alat perjuangan membesarkan Islam, alat perjuangan tumuju ridhone Gusti Allah. Ki berjuang ki alate. Ya. Ya piye? Aja dilebokne ati, lek mau lebokne ati jeneng ati jenenge kedonyan. Duwe deleh kene ndi? Lek nang kene sak tok, ana wong njaluk, ngetokne penak. Lha iki mau lebokne ati, kewelet nang ati. Arep ngetokne ngetokne 5.000 angele cek apa? Kelet. Mlebu nang jero ati. Lah donya yang mestinya alat gawe berjuang, gara-gara mlebu nang jero ati malah ngerusak, ngeruweti. Sendok penting loh sendok Mas, mengantar nasi sampai mulut. Nggak ono sendok ya repot. Ya. Tapi lek krono sampean, sendoknya apik tenan nih sendok emas. Terus mau lebokne weteng. Alat iku ning njaba ae aja dilebokne. Nabi Musa mlebu ning lembah suci Tursine. Supaya nyampe sana kaki tetap suci pakai alat namanya bangkia. Tapi sebelum masuk bangkia suruh nyopot. Alat harus di luar semua, nggak boleh ikut masuk. Fakhla'na laik innaka bil wadil muqaddasi. Wah, copot dulu sandalmu. Masuk sandal iku penting, ojo gawa mlebu masjid. Halo. Besok sampean mamlek rapi. Ya nah. Dandanan sing api-api, jas api-api, wangi itu alat supaya bojomu nyawang sampean niku seneng. Ojo aku tak ikhlas ae wis, enggak usah macak-macakan, enggak usah sikatan doa. Ya mlayu bojomu ngawur ae. Gawe klambi sing apik, gawe jas sing apik, ana kembange manten, bojomu seneng. Lek wis bojomu seneng mlebu kamar, alat bawaan kabeh. Manten goblok. Wis tekan jero masjid, alate cek tinggi. Kok jero masjid? Ngerti, Mang? Itu namanya zuhud. Apa? Kita nggak menolak alat, wasilah. Kita ambil, tapi sadarilah itu alat gawe berjuang. Ya, sembarang-barang. Belajar tajwid alat ben mocone sah. Mengantar sampai sholatmu sah. Tajwid fasoha, sifatul huruf, afalul huruf, idgham, idbaq, tafkhim, tarkik, segala macamnya. Qalqalah sughra, qalqalah kubro, mad len, mad harfi, mad lazim. Wis opo iki Mas iku tajwid kabeh. Wis belajar tajwid macamu tepak, jangan dibawa masuk ke dalam sholat. Sholat Allahu Akbar, matlen, kol-kol. Ngeras itu nyembah pangeran gimana nih? Tapi membuang tajwid ya salah. Sarana. Bawa tajwid itu, tapi ojo dilebokne ning jero hati. Ngerti ya? Nahwu sorob ya penting dipelajari alat. Ben ora keliru maca i'rabe. Tapi aja digawa ning jero ati. Engko pas salat alif dzalikal kitabu za harful isyarah. Lam tadullu lil bu'di, kaf lil khitab. Wa huwa mabniun alal fathi. Ya wa huwa harfun la ismun. Alkitabu badalun minda. Iya. Apa itu mau? Wazuhti wat taqwalan taqwa wal qanaah nerima ngono mam. Ora usah dhuwur. Masih ora rapi karo Asifa wis trimo. Aja kepengen sing dhuwur-dhuwur. Ya nrimo, wajib nrimo. Wasakhawah loman, wa taqwa taqwa, wa ma'rifatil minnah lillah, menyadari mengerti anugerah semuanya dari Allah, najan zahire lewat menungso. Fi jami'il ahwal, dalam semua keadaan, wal ihsan, dan dalam semua kebaikan. Wa husnidzonni, husnudzon marang Gusti Allah. Wa husnil khalqi, husnudzon marang wa husnil khuluqi, bagus akhlake. Wa husnul muasyarati, bagus sesrawungane pergaulan, enggak ngelarane konco. Wasidki jujur, wal ikhlasi ikhlas. Itu semua sifat hati yang terpuji. Fa ma'rifatu haqaiqi hadil ahwal, ngerteni tentang hakikat makna semua sifat hati ini, wa hududiha batasannya, wa asbabiyah sebab-sebabnya kenapa terjadi itu, kenapa ada sifat itu, tentang hakikatnya, tentang definisinya, tentang penyebabnya. Perlu diketahui penyebab untuk diberi solusi. Sebab yang namanya solusi itu senantiasa pakai apa terus pakai antinya. Ya. Ini terus ada reaksi. Alati rupani asbab biha, dan yang dengan asbab itulah tuktasabu bisa diraih opo mengkono-mengkono sifat yang baik. Wa samarotiha, juga mengetahui tentang buahnya hadil ahwal, buah sifat-sifat itu. Wong iku lek syukur ya, dalam kondisi enak nggak enak, suke melarat, wajah tetap ceria. Lek wajah tetap ceria, wis akeh manfaatnya, buahnya. Wa alamatia, dan tanda-tandanya, alamatnya. Wa mu'alajati ma dha'ufa minha, bagaimana carane nambani ma sifat-sifat hati dha'ufa yang menjadi lemah, minha dari ahwalul qalbi. Apa perlu ditambani? Hatta yaqwa, supaya dadi kuat. Wa mazala hatta ya'ud, dan nambani apa yang hilang. Biyen duwe sabar kok suwe-suwe sabare ilang. Biyen duwe syukur suwe-suwe syukure ilang. Bareng manggen gasek sugih ya ta, malih tawaduke Hilang. Barang sifat-sifat hati sing hilang, bagaimana direkol? Apa direkol? Nah. Bagaimana dipanggil kembali mrene oh, sabar rene maneh. Direstart. Mancepo ning atiku maneh. Piye carane sing hilang bisa kembali? Hatta ya'ud, sehingga bisa kembali. Min ilmil akhirah, itu semua Mas, mengetahui apa definisi tentang sifat-sifat hati tadi, mengetahui sebabnya agar bisa memberi solusi, itu semua mempelajari ilmu itu termasuk ilmu akhirat. Itu ilmu akhirat itu di sana, ilmu akhirat ya. Apa? Sabar, piye carane menanamkan sifat sabar, definisi sabar itu apa, faktor sabar itu kayak apa, lalu lek sabar hilang solusinya kayak apa, terus sehingga wong besok mati, menjelang mati endingnya itu iman, sabar, ikhlas, ridho, qanaah, tawakal, ada semua. Kuwi lho mati apik balik ke asal biyen. Lahir gak duwe loro ati, yuladu alal fitra. Ora ono bayi lahir langsung dendam, ora ono. Dendam kan gara-gara kuliah nang UI nang UB. Ya terus jadi panita ospek. Ono mahasiswi ayu mek kursi sitok nggih rebutan panitia ospek. Mulai itulah muncul sifat dendam. Loro ati. Padahal iku yo mbiyen sak bangku, sak koncoan, sak pondokan, sak liwetan gara-gara ospek iki lho. Ya itu sudah dinamika. Muga-muga dengan ngaji ini nanti menjelang mati wis balik apik maneh. Kembali kepada fitrah. Makanya perlu ngaji sampai tuwek. Boleh penyakit ngene iki ya kadang menghinggapi wong tuwek bareng. Wong tuwek loro ati enggak perkara rebutan pacar. Enggak perkara rebutan gendaan. Apa calon mantuku kok dipek wong liya mbelani anak. Wa amma ma yuzamu, di mana-mana ya, kalau ngaji Ihya, ngaji Hikam, itu pesertanya semua umur. Mulai nom sampai tuwek. Karena masalah iki dan semua orang berkepentingan dengan bagaimana noto hati. Yang langitan biasanya seminggu pisan. Alumni sing tuwek-tuwek ngono tetep nderek. Cuman nawa itu melok sampai tuwek peraton. Wa amma ma yuzammu minha, adapun sifat hati yang tercela minha dari ahwalul qalb, fa khauful fakri wedi melarat. Ngene iki arep sedekah rawani wedi melarat, wedi mati, ra gelem jamaah. Mati lho Mas ono corona. Dilalah virus corona ini pancen sregep ning masjid. Virus corona santri, pasar aman. Virus corona ini duduk santri nggak gelem neng pasar, mall aman. Virus corona nggak gelem gendaan. Senengane wiritan itikaf neng masjid ngono. Makanya bagi yang di masjid hati-hati. Jejer karo virus corona. Basukhtul makdur, marah grundel terhadap apa yang ditakdirkan. Wah, aneh tamam. Diwe bojo ayu lu muring-muring. Apa? Dorong lagi. Wal ghillu, dendam. Mangkel ghillu itu. Wal hikdu, dendam. Dendam itu rasa tetap kemarahan lama terpendam, ingin membalas. Itu namanya hikdun. Wal hasadu, iri dengki. Gak musuhan gak apa-apa, moro-moro nok koncone sugih loro ati, koncone sukses loro ati. Tanggane tuku mobil yo loro ati, wong dendam dan wong iri. Wong iri goblok. Mestine nyun sewu. Dia malah seneng ono koncone sugih, seneng ono koncone duwe motor yo seneng, tetap diakrabi, lumayan kena nggih njaluk tulung. Lah iya lek wong enggak ono apa-apa, kanca tanggamu tuku mau, alhamdulillah aku melok seneng Mas. Akrab api. Ya. Suatu saat bojomu wayang lahir nih, Mas aku badhe ngrepoti, oh monggo, enggak izin, enggak canggung, enggak sungkan. Beda tanggamu tuku motor mau ora seneng. Korupsi Gunung Kawi. Gunung Kawi. Ya tiba suatu saat bodoh, piye lek mu nyilih? Wis nyilih. Repot dhewe. Dikon nang Gunung Kawi nyilih ini. Makane santai ae kanca sukses alhamdulillah. Wong ngono ya padha islami. Ya timbang sing sukses musuh, tambah loro kabeh ya. Apa sifat elek iku? Iri dengan wal ghisum bujui. Ini apa? Modus-modus. Cobai top. Nembe goroyo top. Wa talabul uluwi, ngejar kebesaran, kemuliaan, ngejar kengetopan. Jadi ngaji itu duduk ngilmune yang diacari itu. Tapi ngetope. Sak Madura kono sing ngalane aku. Lek paling ngetop, harapannya yang paling laris dia. Rujukan satu-satunya semedura dia. Dan kalau kabeh orang merujuk pada dia, amplop teko, gula teko, rokok teko, sembarang teko, plus disembah barang. Wong padha ngene kabeh. Nah, bagi dia tercapai sudah apa yang selama ini dicita-citakan. Ana rabbukumul a'la. Pengen ngomong dengan lisanul hal, aku pangeranmu, gak manut aku kon kualat kan. Diceritani wong, kon biyen maune rene, ra manut rene. Nyonyor saiki. Biyen ben rene, saiki ra tau rene nyonyor. Ini. Jamae wedi karo dong. Itu sifat elek ngono kuwi, sifate Fir'aun. Pengen disembah. Ana rabbukumul a'la. A'la isim tafdil, isim fa'ilnya alin, masdarnya ulu. Ini Fir'aun, sifatnya Fir'aun. Wa hubbus sana, seneng disanjung-sanjung. Menungso ya lucu era masih goblok diarani pinter ya seneng. Lucu menungso. Wa hubbu tulil baqa, lan seneng panjang umur. Kesenengan apa seneng apa urip suwe ning donya. Tidak untuk tujuan yang baik. Fit dunya, di dunia, litamatuk kanggo seneng. Wal kibru sombong, warya'u pamer kebaikan, wal ghadabu nesu, gampang muring. Zaman membina masyarakat, ono sing awam, ono sing apa. Kalau ada murid masyarakat yang keliru awam, iku aja mau uring-uring, ngerti ya sampean iki membina, bukan menghukum. Bimbing mereka, jangan kau hukum. Dimusuhi, ya, akhirnya musuhan karo murid dhewe iki lak piye. Duduk kiai ngene, enggak mewarisi sifatnya Kanjeng. Nah. Terus wal anafatu gengsi. Kurang dihormati apa tersinggung. Wal adawatu permusuhan. Wal baghdha apa dengki-dengki apa geding-gedingan. Wat tama ngarep-ngarep pawae menungso. Tonggomu selametan. Ora diundang. Lu usum wae gendurane mloka mlaku ning ngarepe. Adep-adep tomak iku jenenge. Karo dem. Berkat. Wong duwe sifat tomak ngene iku enggak akan bisa ideal. Membawa misi memperjuangkan kebenaran. Sing diarep-arep iku, begitu iku diwehne ya wis. Gagak itu gambaran makhluk pangeran yang enggak punya idealisme sama sekali. Burung gagak senengane dilem arep-arep diwehi apa gagak. Kuwereng kaya apa? Ao, apa? Wis gagak ngono. Dijaluki opone ora diwehne temenan. Ya kan, nyekel apa daging apa-apa. Dijaluk ora diwehne tenan. Tapi bareng dilem-lem disanjung, "Kakak suaramu baik, kakak. Oh, kakak suaramu merdu, kakak." Oh iya. Akhirnya dagingnya hilang ucul. Wong seneng dilemi kaya kayak kakak. Nah, wong serakah itu kayak bedes. Sama lewat Batu jurusan Cangar ngono. Terus jurusan Paten iku ana bedes akeh ning. Disebari apa sih mbiyen? Iku tibake bedes sing gedhe nakalan. Akhirnya oleh pelajaran, wong serakah iku kaya ngene iki. Ana bedes cilik-cilik durung mangan iki ra oleh. Sawati maneh cupuk, dijupuk sing cilik oper. Lebokne kene. Wis ora sedeng ta. Terus diuncali maneh, tetep dhek cekel kene. Diuncali maneh, cekel kene. Wis kene full ra iso. Diuncali maneh ngene ra oleh jupuk sing liya. Tetep dioper. Nah dioper kan jeblok. Jupuk sing liya. Sama pancing. Serakah kayak apapun kau ingin menguasai semuanya, toh wetengmu ya sakmono iku, cangkemmu sakmono iku, ususmu sakmono iku, tanganmu ya sakmono iku. Kalau tetap kau teruskan keserakahanmu dengan keserakahan dengan apa, alat terbatas ini, nggak akan bisa kok menguasai semua. Akhirnya apa, sing ucul-uculi dicolongi sing cilik-cilik. Sing cilik-cilik wareg, dhek gak wareg-wareg sik tetep bingung uber ngono. Iki lho wong serakah. Saben ana kancane arep rabi calone wayu, arane fitnah didek. Akhire kancane gagal bangga. Ya ora dadi bojone an. Sengkuni. Dursasana. Sayang ra ono wayang. Nek ono wayang kan ngerti sifat elek, sifat apik. Wal bukhlu bakhil medin eleke masyaallah. Pengayu medit ilang ayune. Wong alim mestine dihormati, medit ilang alime, ilang wibawane. Warahbatu kesenangan yang sing nemen sampai gak iso ngempet. Wal badah sombong membangga-banggakan bahasane, paling fasih, paling jos ceramai iki. Ana wong ngundang liya, aja ngundang iku keliru iki. Wal asyar manane padha ae sombong. Wal bator juga sombong, menyombongkan ibadahnya. Wa ta'zimul aghniya, mana penyakit hati, ngagung-ngagungne ngurmati wong sugih. Sawakno gawe acara walimah, nyambut tamu sugih. Sing melarat radiondang. Iki model opo? Ta'zimul aghniya. Jare Nabi, syarrut ta'am ta'amul walimah. Panganan paling elek panganan walimah. Yud'a ilaihal aghniya wa yumna'u minhal fuqara. Sing sugih sing blenger-blenger sate malah diundang, dhewe ora kepangan. Sing diundang wong sing wis blenger sate, blenger gule. Sing melarat-melarat nyawang sate, nyawang gule, gulu menjing munggah. Mudun tambah ra diundang. Ngelawong wong melarat mana. Ngelek itu. Ngelek itu. Wal istihanah bil fuqara. Apa? Meremehkan orang fakir miskin, memandang rendah. Wal fakhru, bangga. Wal khuyala, sombong dengan pakaiannya. Oh, kaya wong budi kan mlakune, pakai kelambi kebesaran mlaku etang-eteng, metah-meteh, etah-eteh. Wa tanafus, bersaing dengan tidak sehat. Tonggone tukune laris diwai tanah kuburan. Wis musyrik. Lha musyrik percaya ngono. Wal mubahatu jor-joran. Saingane kadang sik ana apike masih elek. Tonggo laris bagaimana kene laris. Tonggo top juara umum bagaimana tahun ngarep aku juara umum. Ya rada elek tapi sik lumayan ana positif. Lek jor-joran wis ora ana apike blas. Wis gak berorientasi kemanfaatan, gak realistis. Tonggomu anake kebetulan rada ayu, pantes tukone kelambi pantes. Tuku kelambi regane 1 juta, wo perawane malah ayu. Anakmu mau tukane sing luwih gemerlap maneh, regane 5 juta. Ya tambah ketetek melek nek. Wong keindahan itu keserasian. Keindahan itu bukan gemerlapan, tapi keserasian. Atas wong desa petani, sore-sore wis mari ngaji sarungan, gawe kelambi hem, gawe kambi koko, kopiahe biasa, ngarep ngedep kopi karo ana pugung 3 iris bareng. Wis pas. Situasine ngono, pen-pen wedhus duwe sawah, mari matun, mari ngunduh lombok, penampilane ngono wis pas. Aja kok mari ngarit, mari matun, masing mari ngresiki kandang. Langsung ganti kostum, kacamata, jin, kacamata ireng, sepatu sing terus mari ngono motor ninja, wup wup wup. Nyaman mas teh susu, anu selak ngarit. Jadi tidak indah karena nggak serasi. Kayak saya ini, wong Jawa sing niki dandanane. Kok dadak aku mau pasane kongkon nggawe jubah, nggawe anu kacamata ireng. Neng dalan, zaman wis pirang dina loh. Wal istikbar, gengsi menerima anil haqi kebenaran. Gara-gara kebenaran disampaikan oleh orang lain, oleh orang yang dipandang lebih rendah, enggak mau menerima. Wal khawdu fi ma la yakni, bahas ngerembuk barang-barang sing ora ana gunane. Ngalor ngidul ngetan ngulon ranok julun turunge. Wa hubbu kasratil kalam, seneng kakean ngomong. Cara Malange kakean dawuh. Nek cara Surabaya Gresik Lamongane kakean dawuh. Kakean cocot. Meneng efer. Jarno. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sifatnya enggak baik? Ngerembuk barang sing ora ono gunane. Ngedabrus. Wassalaf seneng memuji-muji tapi ono karepe. Ada udang di balik batu. Ono wong sugih, sakjane ora ngetop wong sugih. Dilem lempah panjenengan saya Masya Allah, jenengan jadi contoh masyarakat luar biasa, jenengan keluargane luar biasa, jenengan nggih sampun haji. Mboten enten tiyang mriki ngalahne jenengan Pak. Iya ngono kene kita wae dhuwit. Salaf seneng ngelem-ngelem krana ada udang di balik rempeyek. Wa tazayyun lil khalqi, berdandan niate kangge menungso ketampil perkemi yahanu modus. Saya coba iku saya Nabi gawe coba. Tapi kalau itu bukan menggambarkan dirimu, sejatinya apa? Jati dirimu, karaktermu nggak seperti itu. Kau paksakan jubah itu kau pakai. Yang terjadi apa? Golek lem-leman, caper, cari perhatian. Dan itu bagian dari naun minar riya, tazayyun lil khalqi. Berdandan niate pamer menungso. Wal budahana, mudahana itu sok beradaptasi. Ada dalam bahasa Arab ada mudaroh, ada mudahana. Mudahana itu mudaroh itu beradaptasi demi kebaikan. Zaman kiai boyong teko pondok lalu diutus kiai mendandani kampung sing nggak karu-karuan. Nggih kiai siap. Lah ning kono kadang ana wong remi. Ya zaman diubyuki lah ikut remi. Tapi ada misi. Apa misinya? Nah, kalau nggak ada sampean, mereka remi plus minum minuman keras. Kalau ada sampean remi minum kopi. Nah, jadi zaman sugih remi karo nggawa kopi karo nggawa apa pogong jajan ta apa. Satu sisi keinginan kesenangan hobi mereka tersalurkan, misi sampean bisa menghilangkan kemungkaran. Nah, beradaptasi untuk misi kebaikan itu namanya mudaroh. Dan kiai dituntut pinter-pinter beradaptasi. Darihim ma dumta fi darihim, ardihim ma kunta fi ardihim. Itu anak syair ngene. Dari mudarohlah kamu dengan masyarakat. Beradaptasi. Ojo dupe alumni Yaman wis ya khair, alhamdulillah ya khair. Masyarakat sampean dadak ya khair engki sae, engki dapat. Pandai-pandailah beradaptasi biar dakwahmu diterima. Khatibin nas ala qadri uqulihim. Ngerti ya? Dari himmadum, selagi kamu ada di perkampungan mereka, kamu harus bisa menyesuaikan. Wali-wali lah Arab pol, tapi yo gelem ngerapi wong Jawa supaya iso diterima. Bukan niate wali-waliku menurunkan nasab. Salah wali-wali Jawa. Kenapa? Mereka keturunan Nabi. Nah, gara-gara rabi wong Jawa ngelahirkan anak yang enggak full habaib, malah jadi basaiban. Terus dikritik wali-wali Jawa. Ojo ngono mas. Tanpa cara itu dakwah juga sulit. Halo. Itu bagian dari apa tadi? Darihim madumta fi darim. Mutarolah, adaptasilah kamu dengan mereka selagi kamu ada di kampung halaman mereka. Ardihim, puaskan mereka, legakno atine, cek marem. Kanjeng Nabi di zaman jahiliyah pas mungkar Ka'bah ditandani maneh, lalu wayah masang Hajar Aswad. Sapa sing masangi? Anu wis diundi. Ketemulah Kanjeng Nabi, wong Arab juga seneng. Nabi sing sik Joko, apa? Sik durung dadi nabi, durung dadi rasul. Nah, setelah Nabi terpilih apa, memasangkan itu. Nah, apa namanya? Ngene wis. Ini ditaruh di apa, semacam serban ngono. Lalu masing-masing perwakilan dari suku nyekel pojokane, coba yuk digotong bareng-bareng. Pinter Nabi melegakan mereka. Andai Nabi sing masang dan Nabi itu suku Quraisy, iso-iso sing suku Tamim, suku lain-lain, wis kau usah milu-milu ndane Ka'bah mari ngene, apa? Cek diwepek wong Quraisy dhewe ae. Bisa-bisa ono yang apa namanya? Meruvokasi sengguni-sengguni itu, terus timbul perpecahan perang saudara. Nabi pintar melegakan ardihim makunta, legakan mereka selagi kamu ada di bumi mereka. Naman wong Blitar, wong di dakwah ning Malang. Nah, hamim-hamim yo kudu iso lah bahasa walian halukes. Kera, oi sam. Kudu ngapalne ning Malang. Salam satu jiwa. Jarak dari sini jarak 2 jam langsung bisa beradaptasi. Salam satu nyali, wani mati. Itu alat untuk ardihim, madumta fi ardihim. Nah, kalau mudahana, wele menyesuaikan diri, ngerapek-ngerapek, modal-modal, bendi wae ben oleh-oleh ngono lho. Iku mudahana sifate wong munafik. Lek mudaroh sifate wong mukmin. Padahal terjemahane padha, beradaptasi. Deal ya? Ini ngaji yang ala lain ini, malah enggak hatam-hatam. Walau ujubu apa? Mana sing eleke duwe sifat ujub, kok sifate burung merak, kok sifate gagak, ngetom yang dilem baleng tek karo bojone diuber sing liya. Kene si asik dengan teker. Kendane pek wong liya apa on. Ujub. Bangga dengan sukses bangun pondoknya, akhirnya enggak segera melakukan evaluasi, berbenah. Akhirnya pondoknya koncone jarak 2 tahun wis mentereng pol, dhek sik ngono ae. Iku lho lele wong ujub. Wal istighalu an uyubin nas bi uyubin nafsi bi uyubin nas. Sibuk metani goleki aibnya orang lain, lupa terhadap aib dirinya sendiri. Wa zawalul huzni minal qalbi, hilangnya rasa keprihatinan dari hati, rasa empati, simpati pada orang lain gak ono. Jenenge ono tanggane rondo melarat, durung oleh zakat fitrah, wis enggak ada kepedulian, nggak ada empati, nggak hilangnya rasa sedih, prihatin. Wa khurujul khasyati minhu, hilangnya rasa khasyah dari hati. Padahal rasa khasyah itu salah satu poin yang dengan poin itu orang layak disebut ulama, khasyah. Kalau nggak punya khasyah bukan ulama. Tapi ojo kok pitik-pitik terus ulama. Siapapun yang punya rasa khasyatullah ulama. Pitik, wedhus, kirik punya rasa khasyah ya. Ojo ngono ngawur ae. Wa syiddatul intisar lin nafsi. Nemen lek membela diri ku, orang membela agama, lamun marah karena tersinggung dirinya. Sementara agama dicaci maki, dihinakan, nggak tersinggung. Itu sifat yang salah. Orang hanya nemen membela diri, nggak membela agama. Idza nalaha, jika mengenai pada dirinya adzillu, kehinaan, dihina orang lain. Wa du'ful intisaril haqqi, lemahnya pembelaan kepada kebenaran. Tonggomu fakir miskin, dihina-hina, tanah nanti serobot orang. Saman tahu dan bisa membela dengan kekuatan saman. Saman ngebel hakim milih iso, Pak Hakim salah ini. Saman wong terpengaruh iso, orang berpengaruh. Tapi jenenge hanya bersemangat membela diri, enggak semangat membela kebenaran. Tonggo didolimi mok jarno. Wattikhadu ikhwanil alaniyah ala adawati sirri. Mengambil atau menjadikan teman dohir, pendukung dohir, supporter dohir, ya kan? Untuk mengalahkan musuh batin. Apa? Musuh batin itu nafsune dhewe, setan, macem-macem. Nah, sampean mengandalkan nun sewu bolone akeh, murid akeh, jamaah akeh, santrine akeh, mundak kumat ayane, mundak kumat sombong. Wal amnu mim makrillah, merasa aman dari tipu dayanya Allah. Awas lu, ono lu tipu dayanya Allah. Ketara top tiba arep di amblek nih. Ketara sukses tiba arep digawe bangkrut. Ketara alim ulama, ahli wiritan tiba arep digawe suul khatimah. Iso lho Gusti Allah ngono iku iso. Dalam kondisi lupa berbangga-bangga terus akhirnya diamblekno. Apa, merasa aman dari tipu daya Allah. Fisal bima atau apa, mencabut apa-apa yang telah Allah berikan. Wal ittikal ala ta'am, mengandalkan ngibadahi. Mesti swarga, mesti husnul atmo boys ben kabeh neraka kabeh. Sesat kabeh iki mesti swargane. Kok iso wong taate lan mana sing sifat ele makar, apa tipu muslihat, wal khianatu mengkhianati amanah, wal mukhada'atu ngapusi, wa tulul amali maneh sifat ele iku kedawan angen-angen nglamunan, nglamun itu tahun ngarep aku dadi anu Mas, jadi pengusaha muda. Lah kok iso? Ya aku wis tuku ndok sitok saiki. Ndok sitok iki tak angker meneh, selikur dina netes, tak openi 6 bulan, 7 bulan dari sekarang ngendok. 8 bulan dari sekarang ngendoke 20, netes kabeh. 9 bulan dari sekarang. Jadi pitik kuwi 100. 100 lanang Bangkok tak dol payu sak jutaan, 1 juta. Tahun ngarep aku dadi pengusaha muda. Nglamun adoh. Wal qaswatu atau sehati, wal fadhadatu keras kepala, angel dikan dan angel diberi masukan. Wal farahu bid dunya, bangga dengan keduniaannya, kedudukan keduniaan. Wal asaf ala fawatiha, nelongso banget, kecewa banget nelongso krono kelangan dunya, nguber apa enggak kena nelongso. Padahal wis penak Gus Dur jabatan kurang apa tingginya jabatan presiden Indonesia, jabatan paling top yo presiden. Gus Dur ngrasakne, tapi kelangan jabatan presiden tenang, gak loro blas, gak nelongso. Emang gue pikirin gitu aja kok repot. Dan dewek lagi kehilangan jabatan RT wis ngawamu ini. Gus Dur jabatan ketua NU wis, ketua PKB wis, Dewan Suro PKB wis, presiden yo wis ngrasakne kabeh. Lah dhewek dilereni dadi ketua ranting NU ngawamu. Jadwale khotib dikurangi siji lho ngamuk. Donya Mas, aja disikapi nemen-nemen santai. An-nikahu sunnati. Sunnati tulisannya sin nun ta ya. An-nikahu sunnati. Mbah Hamim macane ra sunnati. Ya meneh wis umur 29 gak rapi-rapi apa. Lah niki lho dalile an-nikahu santai. Wong Sintia ngawur. Wal unsu bil makhlukin. Orang terlalu tenang, terlalu asik, terlalu nyaman dengan sesama manusia. Akhirnya bareng diuji dhewean, promusangan wedi, kesepian, nggak tenang belas. Itikaf dene masjid dilerawani. Nggak apik orang terlalu nyaman dengan sesama manusia, sehingga begitu kehilangan satu, ada yang mati dari keluarganya, gulung komen nangis, goncang nggak karu-karu. Piye emang gue pikirin gitu aja kok repot. Dicintai anak istri suami dicintai, tapi ojo nemen-nemen. Sing nemen-nemen susah lek sampai kecabut imane, arep mati gak oleh ngucap la ilaha illallah. Lho kuwi susah nemen, susah nemen. Wal wahsyatu terlalu kesepian, terlalu terpukul li firokim karena terpisah apa perpisahan dengan sesama manusia. Ono sing mati ono terpukul nemen. Wal jafa atos atine wangkot. Watoisu bingungan, saiki gampang resah, panik ono Covid tuh sing Jumatane arep prai, sembarang prai, rabi prai, saking panike dodolane nggae genter lho, ngelungne barange karo genter, mari ngono duwe ya dilungne karo genter. Masya Allah mas. Kok repot menurip, mosok ya kudu ngono kuwi. Wal ajalatu ke UU. Lek kesusu adem ono ese. Ben ra adem ke UU. Wong gerusa-gerusu iku gak apik, kesusu. Waqilatul haya sedidik rasa isin, ra duwe isin ngerai gedhe, kakean mangan rebung. Waqilatur rahmah lan ora duwe rasa welas, didik rasa welase, didik kas. Fahadhihi wa amsaluha min sifatil qalbi magharisul fawahish. Sifat-sifat ini dan sifat-sifat yang serupa, yakni berbagai macam sifat hati, itu semua menjadi magharisul fawahish, tempat tumbuhnya perbuatan-perbuatan kejahatan, perbuatan keji. Zaman ketemu konco, moro-moro lambe wajahmu ini. Lah salam kan ya enak. Assalamualaikum salam mesem ganjaran. Halaman ganjaran dosa hilang. Tapi bukan itu yang jadi pilihan. Ternyata ono rasa mangkel. Jadi sifat elek itulah yang menjadi tempat tumbuhnya berbagai macam kejahatan, kejelekan, keburukan lisan, tangan, dan yang lain-lain. Andai hati itu nggak duwe rasa elek-elek ngono, nggak mungkin lisan mengucap elek-elek. Apa ono perawan ayu mok sawang? Boleh atimu ono syahwat. Ya jal hatimu ora ono syahwat, lek ora pengen nyawang. Biasa. Apa sifat elek kuwi dadi magharisu al-fawahish, menjadi tempat tumbuhnya, cukulnya perbuatan-perbuatan keji jahat. Wa manabitul a'mal al-mahdurah, dan menjadi tempat tumbuhnya perbuatan-perbuatan terlarang. Wa abdatuha wa hiyal akhlaqul mahmudah, yang sebaliknya yaitu sifat-sifat akhlak yang terpuji, manba'ut ta'at, menjadi sumber lahirnya ibadah ketaatan, wal kurubat, dan berbagai apa-apa yang mendekatkan kepada Allah. Fal ilmu bihududi hadhil umur, ngaweruhi ngilmoni ngaji tentang definisi semua sifat-sifat ini, Mas. Wa haqaiqiha, tentang hakikatnya, substansinya, wa asbabiha, penyebabnya, faktornya apa, wa thamaratiha, buahnya, wa ilajiha, cara mengobatinya, cara menanggulanginya. Huwa ilmul akhirat, itu lo yang namanya ilmu akhirat. Ngaji akhirat itu. Kena ya? Wa huwa fardu ain, dan itu hukumnya ya fardu ain fi fatwa ulama'il akhirah, menurut fatwa ulama akhirat. Ulama sing duduk akhirat ya mungkin ngarani duduk fardu ain. Ya enggak wajib, mas, sifat itu udah hilang dhewe. Wal mu'ridu anha halikun, orang yang berpaling dari ilmu-ilmu kayak begini ini, halikun bakal celaka. Mati ini enggak khusnul khotimah, ngamale enggak diterima, ditimbang ngamale jomplang. Bisatwati malikil muluk, karena kekuatan sang maharaja Allah Subhanahu wa ta'ala fil akhirah. Kama annal mu'ridu 'anil a'malidh dhahirah halikun, sebagaimana orang yang berpaling dari amal-amal zahir, enggak sholat di negara Islam, enggak sholat, kena sanksi, kena hukum. Di negara Islam zina, kena rajam, lek wis punya suami atau istri. Siapa yang merajam? Sultan dunia. Tapi kalau hatimu bosok, yang merajam Gusti Allah di akhirat. Sakjane dia zino, tapi pinter mengkelabui. Ambo hakime bayar sekejuta. Oh, nggak terbukti, beres. Berpaling dari ilmu akhirat, Allah yang maharaja yang akan menghukum sampean. Sebagaimana berpaling dari aturan duniawi yang menghukum pemerintah lewat aparat. Bisayfi salatini dunia, hancur dengan pedangnya sultan-sultan dunia berdasar fatwa para ahli fikih, bihukmi fatwa fuqaha dunia, sesuai dengan keputusan hukum fatwa para ahli fikih dunia. Penutup, fanadharul fuqaha fi furudul ain bil idhafati ila salahid dunya. Titik pandang para ahli fikih tentang fardu-fardu ain itu bil idhafah terkait dengan kemaslahatan dunia. Yang menjamin dunia maslahat fardu ain, yang menyebabkan dunia rusak apa? Haram atas penilaian fikih dunia. Fikih akhirat kadang sing ketara rusak malah apik, kadang sing ketara apik malah rusak. Ayo nang kono ono apa ono pelacuran. Mereka melacur tapi muslim. Nggak ada satu pun ustadz kiai yang ke sana. Kalau ke sana dikritik nggak karu-karuan, jadi fitnah. Tapi zaman harus terjun ke sana, tidak bisa tidak. Karena beberapa hari ada program dari gereja, mereka membina keimanannya orang-orang yang ada di pelacuran. Mikir sampean, saya nggak ke sana. Kasihan pelacur-pelacur wis urip ning donya kaya ngono, engko murtad, mati suul khotimah. Tapi kalau saya ke sana, apa kata dunia? Ya, jatuh nama hamba. Cuman kalau nggak berani, yang kamu bela sebetulnya namamu. Sing mbok jogo sebetulnya gengsimu. Kalau zaman full nawaitu belani imani wong iku. Katimbang masuk keris, bismillah budal apapun resikonya. Zohir sama iso dihukum kiai opo, sampean ditakzir karo sultan. Dikira sampean lapo-lapo ning kono. Padahal niatmu mulia banget, belani imane wong-wong iki. Alon-alon ku dijak ngato-ngato teko melatur suwe-suwe mati husnul khotimah. Lho ngono iki Mas, beda lho. Apa fikih donya karo ilmu akhir beda. Ngerti ya? Fikih donya rabi cah sing apik-apik. Tapi kadang ilmu akhirat rabi mantan pelacur itu, Pak. Untuk mantan pelacur setelah zaman agak lama di sana, ternyata ada satu pelacur yang dia sebetulnya anaknya kiai, hafid Quran. Kenapa masuk ke sana? Karena dulu dibius. Kan ada kasus seperti itu. Dan nggak bisa keluar karena ada bodyguard. Saman rabi ngono, saman Gus rabi ngono. Wah, apa kata dunia? Gus sopo? Pelacur dirabi, jatuh namanya. Tapi saman punya niat mulai, niki anake guruku. Saya harus berbalas budi kepada guru saya. Apapun resikonya akhirnya sama lakukan itu. Mulya banget niatnya sampean ini. Tapi piye? Beda dimensi, Mas. Fikih donya, ngilmu akhirat. Semoga-moga ndewek yo fikih donya ya seiring dengan ilmu akhirat. Jadi enggak sampai kontroversial. Lek Gus Dur Gusmi kuat ngelakoni ilmu akhirat meskipun duniawinya kontroversial. Gak urus karo menungso mbok lho. Emang gue pikir. Emang gue pikir. Duduk makommu lek zaman ya remek tenan. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana wa la minna syaqiyyan wa la mahruman wa la matruda bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Iki tetep buka bersama ta? Durung ana koordinasi. Oh. Apa? Oh, tapi sekadung direncanakan ngono. Engko mari asar ngaji ning kene mulai jam 4. Ya kan? Terus takjil, salat, baru takjil, buka, lagi salat. Mulai dadak salat cek keberatan. Takjil ning kene salat balik maneh. Kasihan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah klik video ini? Tapi jangan lupa ya, buat kalian yang belum klik tombol subscribe, silakan untuk klik tombol subscribe terlebih dahulu. Karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe channel ini, kamu bisa support saya untuk terus upload hampir setiap hari. Ingat ya, subscribe itu gratis, tidak dipungut biaya apapun. Sekali lagi, subscribe itu gratis.